Assalamualaikum Yai. Waalaikumsalam. Niki kula badhe tanggep. Wow, Enten renceng niku ahli judi. ahli judi. Nggih, ahli judi. Tapi arto niku damel amal. Diterangke wong boten kali pangeran. Damel amal iku ngleboni kotak masjid, Nggih, intine niku dikeno anak yatim, nah, nggih, intine fakir ngoten. miskin. Nggih. Niku pripun? Hmm. Duit judi iku halal napa haram? Haram. Haram nggih? Nggih. Haram jelas nggih. Haram. Nggih. Yes. Duit judi niku haram. Sampean sedekah nang wong. Kira-kira gak ngekei barang haram. Nggih. Aja ngomong diterima sih. Ya apa hukum ngekei wong barang haram? Rupane duit. Lah nek rupa geni wong haram. Ya apa geni sampean lolono nang wong. Gila. Padha mbek ngene. Masjid rusuh najis ana teleke, Dik. Apa terase masjid. Sampeyan siram ambek banyu najis, kira-kira dadi suci ta gak? Ya gak. Dalane salah kok. Barang haram kok ya tetep haram. Makanya nek sedekah ya sing apik, aja sing haram. Tapi niki rencang niku napa rencang kula niku sanjang ngeten niku urusane pun ngoten. Dalane gak bener kok. Lah pengen katene nang ndi dalane gak bener tutup. Ku dalane salah. Opo niku katene nang Jakarta kok ngetan. Ya gak iso dalane salah. Iya apa barang haram sampean sedekah? Gak iso. Napa Robin Hood. Oh, gak iso barang haram carane salah. Masih tujuannya apik carane salah. Masih niatnya apik carane salah. Ya salah. Gak iso. No, padha ngene. Kula niki angsal tombokan 50 juta. Kula damel haji. Haji kula sah ta mboten? Nek hukum syariat angger nglakoni syarat rukun wajib haji bener. Ya, sah hajine sah. Diterima karo Gusti Allah. Embo wong duit colongan kok. Wong duit judi kok. Wong duit haram kok. Padha ambek pean sembahyang. Ya napa kula niki sembahyang, sarung kula sarung colongan. Diterami mboten? Nek takone iku diterami, karo kira-kira ya gak. Oh barang colongan. Nek kira-kira sah. Angger syarat rukune salate sah ya sah nek sah. Nek diterima enggak bae. Barang colongan. Padha karo. Ya gak iso kok gak bener. Wis padha ambek iku mang masjid najis diumbah ambek banyu najis ya pancen najis. Apik pisan ana apike tujuane nulung anu duwe welas asih. Muga-muga kok mburine iku dikei rejeki sing gampang sing halal terus ati sedekah gede. Tapi kadang-kadang gak ngono. Nek duit teko judi enteng. Nek duit teko nyambut gawe dikei sedekah abot ngono. Nggih kata-kata ngoten. Lho ketara sik nafsu. Nggih. Lho balik maneh. Lho gak izin temen gak pak izin. Soale wonten kemenangan niku. Ah iya. Nek duit teko mbopo kono enteng. Nek duit teko nyambut gawe oh si bijine iku kok. Makane sajane sedekahmu sing diterima iku mergo nyambut gaemu, amalmu. Nek amale abot, petani sedekah 5.000, wong nyambut gawe setengah hari mek 20.000, sedekahe separo wis 10.000. Wedhe nilaine. Lah nek nyambut gawe enteng gudang garam 10.000, gak abot blas. Ya kira-kira ganjarane kanggo gudang garam cilik gak, mbase padha 10.000 ning ngono.
Mulai apa? Nyambut gawe iki abot sing tani iki. Gegere bengkong oleh 20.000 iki umpamane. Lah, maka yang dinilai itu berat. Karena ikhlas, itu abot dicewati tapi dilos. Iki lho ikhlas. Wah, abot jane rek 100.000. Aku gak ikhlas, aku nek 20 ikhlas. Dudu iku, jebol abot iki. 100.000 abot. Enteng. Wong kabeh Gusti Allah. Lah iki lho ikhlas. Jebol abot iki. Nek aku 100 gak ikhlas, aku nek 20 ikhlas. Dudu iku medhit iku dudu ikhlas. Si eman iku. Ikhlas iku jebol abot. Nah, muga-muga ya wis kabeh dulur-dulur iku digampangno rezeki sing halal, dientengno sedekah.